Lah kok argu ya. Enek iki aku enek. Piye-piye? Jangan lode lawa tempe. Nah, atiku sedih mikirno kowe. Super. Malas orang diri jalan makan di warung pinggir jalan. Ngece we. Boten Mas Den. Ngece. Boten. Muni we raguyan no, ngece lho. Karunda. Arti mati no. Ana wajahe wis tegang ngono. Dino iki remuk Mas Dino. Diserang. Oke, nyeletuk apa iki komen guyonanmu segmen. Jarodel lor. Nggih, jarodel lor ya. Jarodel awan tempe. Artinya apa Mas Opa? Lah kok argu ya. Enek iki aku enek. Piye-piye? Jangan lodel awan tempe. Nah, atiku sedih mikirno kowe. Lucu ya, lucu, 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 bro lucu, mas lucu, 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 aku cek mencoba ngelucu sih. Aku mangan iki ae, gus war kok. Mangan jugmu. Jadi. Yo jlok iki wong loro terus, Bro. Ya ora apa-apa, Bro. Yo belajar, Bro. Belajar tuh hancur nek kowe. Guyonanen ngene terus hancur di dunia acting, ya, Bro ya. Mental. Memang harus dituntut lucu. Lucu dituntut. Ya lucu. Dan di peran di Mas Dani. Mau Mas? Ngejel aku tetep rene kok. Gak mau tolong jelas iki lho Mas. Nggih. Sing tali kotang tali tampar malu. Kok enek kuwi. Makso. Wong ngebleng yo. Ngebleng. Kotang tampar ngono. Tali kotang tali tampar. Iya jadi. Wei, engko dilebono ning anu ae. Bensin ae. Bensin. Bensin. Sampai emoh digo bensin terus saking bosoke guyonane, Bro. Pendang awi ya bro, guyonane ben terok wong awi. Guyonan cepu untuk warga cepu, warga ku tercinta. Guyonanmu coba gue neng awi ya, pada mencaruban burung anggur. Gak mau sih terbaru apa sih lugu di kono apa? Si lugu di kono, anu ayah ki. Wah, kan tempe dari pulau kopi. Lagi rau umum ki, PKU. Yo, PKU ya apa? Karena apa? PKU apa? Nah umum kan rumah sakit mas jo. Berarti dekat nih umum kan nih PKU. Soalnya umum gak ngantasi ganti PKU. Jok sok tidak jelas no. Kena mental hari ini. Kau apa? Kau apa? Belajar ibro ya. Jenis belajar ibro sok. Belajar terus. Pak mau cek loading gue. Cek mikir PKU apa? Minyak kayu putih. Nek PKU nek PKUL ora paling. Apa nek? Pukul. PKUL pukul. Ya Allah. Ya Allah. Maksa bro ya. Apa? Siti-siti bubuk. Mau dia yang ngejok sama Pak Pak ngejok apa ngono? Ket episode ini jok kuwi coba tinggal jungke tak apa tuh mau? Apa tuh mau sikit episode ini jok kuwi ya? Kok kuwi ya? Apa yang mau jok? Gue nanya apa lagi? Allah taruh lu tuh yang deleming dewe ngejok mikir aku mikir bro aku biater pikiranku bro jadi orang tek aku jajal yang menolong bunuh si pikir lu tak ngejok yang tek lu malah orang 17 malah bingung aku malah. Aduh. Lah kene yo mikir. Mikir kene yo mikir. Mikir kok. Ngejoke wong mikir, Bro. Ya kleru kene awake dhewe. Nah iki kok karuwane Mas Nopek ya, Bro ya. Aku kosong aku jujur. Sabe cang dadi guyon. Enggak, aku kosong jujur episode 4 ki hari pertama syuting kosong aku. Karena ada cak percil aku. Wes pokoke wes lucune cak percil pasti lucu. Grupe cak engki, cak kuntet ngono. Aku tolak ukure sampean tonton dhewe. Dan aku iki minder. Dadi kayak kepaku lho Mas Dim. Utekku. Awak dhewe kudu iso iki, kudu iso iki. Malah kayak seakan iki balapan. Balapan lucu ngono. Apa piye? Terpantau aku merasa kayak
iki masuk peraya. Bahkan aku sing episode iki syuting wingi sempat arep tak cak percil. Pripun to cak carane ngene iki dirubah piye ngono. Itu yang tidak boleh terjadi sebenarnya. Itu tidak boleh terjadi. Minder aku. Bukan malah minder tapi berusaha kita harus belajar sama mereka. Nah, minder selesai. Makanya aku wingi arep tak kok pripun to carane kok. Tapi cak percil wis ngomong nek skripe anten dirombak kabeh. Maksudnya dhewe ya padha sing dirasane Mas Dim. Di editing isi dhewe guyonane lho. Iya benar, memang. Kayak sampean jare tak percaya tekok aku. Tekok piye? Kamar mandi Dim. Iya. Sambel nang. Bu, sambel, Bu. Wis guys, mangan lho, kurang siji pusgone. Nggih, pun mangan-mangan Mas Deni aman. Sambel kancuk. Nggih. Mas Deni, Mas Dim. Iki aku yo golek pangan padha ae, Mas. Sekolah kurang juga. Nggih. Nggih, lagi sambel, Bro. Mas Jeres seneng sambel, Bro. Nggih. Aja seneng bakule lho, Mas, nggih. Iya. Sek cover sandal. Guyonane wong cepu. Gak mandeg mandeg. Seneng pengen guyonane dadi wong cepu, ya. Ana kaplingan murah, Mas. Oh, beda cepu. Ya, Mas Jeres monggo. Lagi tadi iki, developer. Bu, anu Bu, di nopo cuci kirangi mawon nasine. Nek kok rame saiki. Terus. Langgane. Terus nggih. Halo Mas. Kon damel anu konten dina iki Mas. Apa yo Mas kabeh kok YouTuber iki lho. Ya ke ngopi bareng Mas Deni. Oh, ngopi bareng Mas Deni. Kaya aku ngene iki lho. Mas Deni nek mantek, Bro. Nek mantek dintekno pitike nangis. Aku atas lini mau tetap itap iki Mas Dim. Tak rasane dhewe tak guyu-guyu dhewe. Mas Deni tuh cepoin aku melu-melu. Lah Mas Deni modele Bro ya, nek gak lucu Bro ya. Mas Deni iki gak lucu cuk. Nah Mas Nopo kan untuk mencoba guyu lho Bro. Menghormati lho Bro ya guyu. Ki film ae wek. Mending tak lakone. Mas Deni gak lucu cuk. Aduh aku mental nek malah Bro. Ya ora. Dadi wong gak sing mau lho sing ning angka. Angka. Kan sampean dikandani Mas Deni. Heeh ya. Ngene. Terus mbok bali nang sentak ora kok gak kuat. Patokan-patokan mau lho, pom lho. Ya tampar-tampar lho. Lah ditambah-tambahi terus malah ra lucu goblok. Kak maksudnya gak itu gak lucu pisan lho, Kang. Jadi gak baik burung duwe bro, kudu mudrimu ya kudu belajar nek kerane gak lucu ya. Satu kata, dua kata sudah lucu, tapi ya Rojima sih tambah-tambahin. Tambah-tambahi terus. Aku ben tambah lucu. Ek ote Mas yo. Tapi nek komedi kekerasan Mas Dimas nguasai. Kekerasan. Ya. Kaya to. Episode 2 3 kan sampean tak tapuk-tapuk iki to. Ya. Kuwi nek aku ditapuk wong, aku sing guyu. Sampean tetep tegas. Aku guyu ku angel, Mas. Ditapuk wong aku nesu. Aku guyu ku angel, Mas Sobat. Angel guyu, gak iso guyu aku menan. Lah mau ngomong kon guyu karo jukmu. Iya, Cak. Asa ya. Kok dikon guyu berkat. Angel gue mergo jokesmu jare. Kayak gak lucu, Bro. Lah kok ya Angel gue. Tapi ben tau ge kata-kata lucu, Mas. Ngono lho. Lucu ben. Tenan kok. Iya. Sing ndek niku lho, Mas, Milea niku lho. Piye Milea? Ah, sing nganggo helm proyek niku lho, Mas. Piye kata-katane, Pi? Kata-kata hari ini, Mas. Kata-kata hari ini, Mas. Yo, Lur. Golek pacar ki aja rambutnya pirang. Ya, rambutnya pirang dene pacar rak pirang-pirang. Terus nek nah, golek pacar ki sing rambutnya ireng. Lagi lagi pinter gaya meteng guyu sopo sing guyu? Sing guyu sopo? Wih pantun Mas yo gurinane podo kira ora harus lucu bro. Aduh gak apa tau terlucu hari ini terlucu wes nanti semangat nanti lahir ayo seorang nopel-nopel makan di pinggir jalan ya top ya sopo yang gilek mangan bro gilek mangan bro. Mas Dimas. Mas Nopek. Serman Bro. Kamu ini mau aja settingannya kontennya kono Bro. Bukan awet dewe gak lucu lho ora. Pembelaan. Pembelaan. Permainnya lemas emot pedo lucu kabeh ini kene. Soalnya aku ning iki gawe anu question box. Yo, emot ketawa 50 ribu. Enggak komennya nak.
guyu kabeh wong e. Mas Dimas digarap, biasane garap kancane iki digarap Mas Deni. Apa, Bro? Yo hitungane mandor iki. Hitungane mandor. Hitungane mandor. Hitungane caca. Sing biasane tak sakiti nang omah. Main wae, Bro. Kamu bener mana masalahnya? Wesa? Ayo! Ayo! Ayo belum? Tak lanjut disini? Mari. Mari kita tunggu nanti episode 4. Sangat-sangat menghibur sekali. Oke. Motor-motoran dulu, ntar ya. Kita sudah mau selesai shooting day kedua, Bro. Day kedua? Cek suwi, Bro. Gak apa-apa, Cek suwi dua ya. Sudah menonton kali Velasco belum? Yo. Belum. Waduh, belum. Ya kok bendel lah bendel lu, Bro. Belum. Brengsek gak support. Ajingan ada. Jadi mau sampe nenek sing nonton. YouTube. Yo. Kosok gak nonton nih. Kali Velas. Jadi channel ora mbok subscribe. Banget. Ora wong ngawi we. Bisa. Aku asli kom Blitar loh, kan. Tapi kan dia wong Jawa lho. Ayo. Deni Caknan coba buka. Ya pencariannya Deni Caknan, Bro. Ya udah Deni Caknan. Deni Caknan. Album. Album. Deni Caknan. Nah. Kan wong bedelok. Mosok, Kang? Heeh. Lho. Malah buka ya update. Lah kui. Wis to tak subscribe lo Kang iki lho. Tonton kali Velasco. Iki. Yo. Kabar ono kabeh grup WhatsAppmu, grup Facebook, jual beli kuwi manuk. Jual beli manuk, manuk. Aja mbok download terus mbok upload channelmu lho yo. Ngawur kuwi re uploader kowe. Ha, kuwi lho. Tolonge produksine atusan juta. Atusan. Tolong ketahuan ya. Mantap. Terima kasih semuanya. Ya. Ya, alhamdulillah, Bro. Kita sudah selesai. Saya dan Mas Nopel aja pulang, Bro. Tapi karena Mas ini belum selesai, kita harus menunggu Mas rilis. Rilis semuanya, is web bareng-bareng. Rilis. Terima kasih banyak Mas Nopel ya. Mas, dia rilis, Bro. Rilis, Bro. Tripodnya waktu, Mas Jan. Foto gitu, foto saya. Foto saya. Oke. Kayak aku. Mas ini. Foto saya. Oh petang. HP. Sip. 1. Dia tak naik kok. Mbak, semuanya terima kasih banyak ya. Mas, terima kasih semuanya. Matur suwun sangat. Pak, terima kasih ya. Matur suwun. Mas, terima kasih banyak semuanya ya. Matur suwun. Kamu pinter. Oh, tak biacok cekel. Sampai terus no, Mas ya. Calon bapak e Kamavinya. Kamavinya ayo lah ngawur. Eh? Aku rong bar nyanyi. Ben, ha, bae. Tinggal rokok. Jaluk kamaping. Bro, Mas Njek Mas Itik, Bro. Sudah selesai, Mas. Halo, siap. Wah, ada partner baru nih. Ya, Bro. Sesuk genten sambo yo. Pengamen viral. Pengamen viral. Apa yang marah, Bro? Yo, pengen nonton Mas Njek, Bro.